Jul. Kowe ngopo ning kono ki ngopo, Jan? Oh, iki ngenten iki maksud. Nyambut damel kula niku nggih namung ngeten iki. Namung yang niku nggih ngeten. Lah wong ben wis tak omongi. Iki saja kok malah gundhoprok nang arep omahe wong ngono. Dek iki ngopo ning gone bos PT CEO Rikil aja iki. Wah, Jan. Sini gundhoprok nang arep omahe wong. Ra masuk. Wong yo ngene iki. Gitu kan gitu. PT itu. Oh, statusnya solusi ini gitu. Jualan sepatu ini pejabat wetenge jembling. Ketera korupsi ya. Isi-isi ora patut blas. Kowe ndek ngomong apa kowe ndek mau? Boten ngelokke jenengan. Iki nek ceritane enten sing tangklep. Tapi boten jenengan. Boten VS boten. Aman nggih. Wis nggih jenengan aman. Jenengan pejabat elok. Sip. Oh, sip. Kowe arep gandeng anak. Apa orang sini-sini ngono. Kula percaya nek jenengan iku pejabat. Tapi pejabat kok amit sewu lho niki ya, amit sewu nggih. Tapi mboten beto helm niku nggih pripun. Napa mboten pakewuh kalih rentang-rentang nyambut damel napa atasane jenengan. Kayak niku plat nomere nggih mboten enten. Pripun niku jenengan pejabat ngoten iki. Mempercontoh pejabat itu sing sae, Mas. Dadi jen rakyate niku jenengan retos mengke pripun. Sing sae niku sing pundi. Mboten kok kados panjenengan ngeten niku. Mboten saged dicontoh pejabat ngoten niku. Percaya kali putra-putrane jenengan. Ngelokke apa? Ora nggo helm. Ora nggowo plat iki. Lah kuwi iki ora reti iki motor sport kok.